Mama, ayo ndang kumpul. Oke. Piye iki kadung mlebu kak metu kabeh iki didomelok apa ora? Kae dhewe berkate di bagi. Iya trancen ibuku gak sinkron karo aku trancen e. Repot. Ayo wes. Ada dua permainan ya, Bos. Lah permainan yang satu iki ngerti permen iki enggak? Gak ngerti. Ha. Nah, perkaranya anak kecil-kecil enggak boleh makan ini, diabetes. Ini khususan mak-mak. Ya. Sing pokoke melok niki hadiahe 50.000 menang ya. Lah iya. Mangan iki tapi matane kudu melek. Gak oleh ngerem. Iya karena kecut, Bos. Kaya kecute urip lho. Tapi iki khusus gawe wong lemah, Bos. Iki khususan permintaan iki gawe wong lemah. Lah sing gawe wong sing seger-seger iku nyebul iki sambel dose. Monggo, ayo. Lah, oleh mah sing lemah. Iya gak apa-apa. Iki sing anu iki. Eh, gak, uang kowe iku kekuatanmu jos kok. Mayo, kene. Seketahu mayan, Mbak. Iku anake kowe. Ira. Ira. Ayo, Mbak. Mayan lah. Seketahu. Aku sing lemah ayo, bebanku wis akeh. Eh, ngeten mawon supaya gak mbledos mimiren lambene ya. Disebol diikat piye lah diikat nih nampak gini kono ae. Tapi ini longgo, maksudnya karo longgo. Semakin zaman besar, semakin cepat berdose. Tapi nyebol sak gede-gede nih tewalan nono baru di plus nong ini. Ya wes, saya ngapunten di KWC ya. Muter aja nih. Eh, si damelo apa ra? Gak iso ya wes. Ayo. Tangan ini mbak, saya kuat iki lho. Ayo bu, sampean bu. Oh nggih kodhong kuwale lho ya ibu ya wis. Gak oleh iku permainan. Nih, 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 nih. Ayo ayo nih. Wes age wes gak apa-apa wes kaya tambahan. Ayo lagi, ayo Mbak Kom. Wes sing lemah apa sing iki? Tapi ya lek mu nyebul. Wes gak lemah mergo beban hidup wes apa. Eh ngali ose. Yo ngali ose. Ngali ose. Ngali ose. Ya. Umum aja, krek. Sinten ayo sing nyebol sinten? Sing nyebol, nyebol urip. Sampean sampean ayo. Pokoke sak gedan-gedene ya. Baru sampean buntel sampean crot ngono ae. Ya. Ona. Ona, embe sing pink enak. Nggih. Oh warna ungu manja. Nah. Lah ngapa? Ponya. Iso apa ora iki? Ayo, Mbak ngale. Iya iya sini kamu nak. Sini nak. Boleh. Nih. Nanti kasih permen. Wes ya. Delokno ya. Ya. Siji. Lurus, balan endi? Ya gak apa-apa, Mbak. Balan, Mbak. Ya, dang. Siji. Gak ngoles pokoke mari mlebet langsung digedos terus tak kwet ya. Loro. Sik ngalen nak. Ayo, siji, loro, telu. Wes. Makin gede makin enak. Jajane ledosna blembungane. Ayo bokong lincip. Piye to ta sih? Puterne. Iya. Langsung. Ayo. Piye to langsung wes. Wah, ledos sing gak wedi. Ayo wes, ndangane ben piye to? Ah, nanti lu ngelu lu gua aja cepetan. Iya. Nanti lu gua. Ayo. Ada. Hola. Gila to. Allah Karim. Uti aku. Iki meduk. Anak sama di. Iya tim. Sinten yang menang iki mau? Wong sing terkuat ta? Tonggo ngarepku temenan na. Aduh, ngene iki gak seneng aku. Pon, sing menang matur suwun. Wis.
Ya iya sih. Gak, tenang ae. Iki, meneh, sapa iku mau sing jarene mau apa? Lemah dalam hidup rumah tangga piye? Piye mau? Nyo. Ya sing lemah-lemah nyo. Kadhe we mangan iki kalek merem-merem berarti salah, apa kalah iki kok? Sapa meneh? Temen yo. Yo to tenge gose kene lho. Yo. Mangga sinten malih. Wah iki lemah uripe kabeh iki. Eh, ngale. Lah awakmu wis menang ya sik. Wis ta? Dan tak ngeten lo ya sayang. Lihat. Iki. Oh, langsung truk. Eh, aja. Gak, ya ini gak iso. Wis meneng wae. Buka nek gak apa-apa. Nah, siap-siap nggih bagi teman-teman sing makme karo ketar-ketir. Monggo. Monggo dhisik cek ning ngerti mripate lek iso iki. Banak ngene. Matanya begini ya. Oke. Monggo monggo. Enak-enakno. Pokoke tak kei waktu 30 detik ya. Yo gak sih, nek ngono kelelekan zaman. Dienak-enakno karo matane mendeli ya. Tenang ae. Gak sekecut anake sa. Oh, wis kan anake sampean wis gak apa-apa. Wis ah. Anu. Loh, gak kene lho, gak kene to lho. Dorong. Kene lho. Diskualifikasi apa dipangan. Kene ngene. Loh, kene. Pakai waktu yo. Selama 30 detik kudu menikmati tanpa kerapetip yo. Yo kudu entek se. Nggih pun. 1 2 3 Iya, isih. Lamu ti uripe mripate deloken. Ora usah ketap ketip riko. Heh, tapi kok lek menang kabeh ya apa ceritane, Cah? Iki kerem iki wis ana. Ayo. Sampean, Mbak. Wis ta? Temen ta? Heh, 1000 bagi 3 ya. Tuk pentele Pak Gengi lho. Kok dadakne kabeh menang. Berarti kurang kecut ya. Kurang kecut. Kurang kecut. Sakjane ya. Oh, alah. Ngapunten Mas Didi, bojone sampean curhat. Lho ya ya sampe wae ae wis. Ya wis, eh lumayan tuh tukokno gula sak kilo. Sakjane mau katene njaluk mak yeye. Lah iya. Aku malah kok tuku gedang apa mau? Anu kecut apa? Blembeng bolo iku mau. Mak yeye sak ngono akeh ya mbok. Kawak no ya sak geblok lak wis ya. Ya kurang seru lombok tambahan sak. Cang ngene iki wis sidone sampean. Yo tak cukupno duite sik. Pemirsa, thank you yang sudah nonton. Jangan lupa like and subscribe. Biasa, tonggo-tonggo camper yang ini sih. Seneng aku. Thank you. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Semoga kalian semua sehat selalu. Lancar rezeki ini. Berkah amin ya Allah. Ini seneng ya kumpul-kumpul karung nih. Iki loh, Putri Indonesia Merdeka. Mantan TKW Hongkong Bien. Tadi sak boloan karo aku bos. Unduh temennya, ambil lagi. Ambil lagi nak. Ambil lagi.